Bapasan ngeten karo Hanuman sinan dikas tubawane pasaryan penggalih saking warga Panenggungan. Arsanya bapak atur kanun padagya kawijinan rawuh andika kepentingan pertempuran sadar ing winangking makam-makam namung kandheng sing jaga sinarana
kembali sasana mengko parang seperti nang piniji sumule atur minangka rambataning kandha Bapak Sugipin minangka kepala desa wonten Pengkok Kedawung Sragen mrandapa tumapak ing tata cara atur andalan saking warga pamundhati umumipun jumeneng wonten Marjani Sastra Wargan kula dherekaken jumenengipun pendidikan Bapak Lurah ing mangka arsa kasundul jine-jiren keluarga pamundhati punapa dene saking para Amorawu Pandayawara kasumagaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana. Alhamdulillahil qaili wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Karahayon katenteman soka katur dumateng panjenenganipun para sesepuh bini sepuh dadasan aji sepuh sedherengipun kula nyuwun pangapunten awit kula badhe sumratos sawetawis kangge panjenengan sedaya katemben sekecan imbal rawon pangandikan napa dening saluruh sini kebu pangulai basa kritik sastra purna tata cara atur ambalan tumuli lajengaken rumuntuning tata cara foto pakromatan sumrambah foto warga pineten Bapak Haryanto Cokro Baskara minangka lurah Desa Pengkok Kedawung Sragen.